Aku lagi iki lho mayang kok kepoyo. Lek, kepoyo iki Lek. Kok mung dikung Mas Keng Mes karo Sukimen ki dadi malah kaya gila aku. Mung sak Kang Mas sing ngerontoke jantunge Piyai Kakung ya, Nduk. Mung sak Kang Mas Kepoyo lho. Ah, ngagem pempres menapa kula tatur Kang Mas. Caketim tika. Mboten monggo nok kaki. Oh ya tau kurang ajar karo aku lho, Mbak Mimin kuwi. Bapak kenapa meleh kok ya Bapak mung sarwa kleru lho. Lah wong ngetutke aku nang ndi-ndi ki bareng aku nguyuh ki dilokke to. Dilokke pripun? Kang Mas, napa awrat kok dicepengi? Kudune wis ngerti. Nek wong lanang karo wong wedok ki malah kuat wong wedok to. Lah piye to? Lah nyon wong wedok nggawa loroe kuat. Wong lanang nggawa anu ndak ditulungi. Gah ndak saru meneh. Wis rasah gah. Ya Allah, yen pangapunten Gusti Allah, betek-betek pengen nyenengaken warga Nanggulan ngantek lambeku cerotohan iki bukanlah Mimin. Ini bukanlah Mimin yang keluar tadi, bukanlah Mimin ya Allah. Nyun pangapunten ya. Jare dicekel iki tenan ora, Lek? Yo nek ra cekel yo tekan dindi no. Wes tak mangan telo wae Pri, gak balake gerniso. Pak Suno jangan pancing lho, aku wegah lho. Nek sesuk ana berita-berita aku ndarani wong Ora aku ki ngopo sih? Lah nyen mau mancing koyo Lah wong kowe sing ngelokke kok. Aku sih berusaha Kali-kali ora ngelokke aku. nggih leres. Nang Buri Kelir kae. Nggih. Ayo, sampean teko sore, aku yo teko rung munggah pangku, aku nang Buri Kelir mumpung Buri Kelir kebon. Aku yo awrat no Mas kok dicepengi. Aku yo ndasmu ya. Menika enten tutukane kok. Muni piye? Nek awrat mbok disendekke tembok ngono. Apri. Apa awake iki lho Le, nek abot ki karo senden tembok ngene. Pasane apa? Bosok. Ayo nanu Dwi. Ayo. Aja cekel mek tak mangan telo wae mung ndak omongan ragen. Nah. Rina wangi tati ati Dengaren di mama. Apa Mbak Ayu? Aduh. tanpa dar tanpa nendra Ya monggo. Pripun? Monggo bentuke kaya tiwikno ya tak kekep tenan. Wong bentuke kaya genter kaya pralon patang dim. Piyai Kakung ki nek ora seneng ora kurang ing panacat. Ning agek seneng ya ora kurang ing pangalembono. Ora apa-apa mbiyen katon apa saiki katon apa. Dhisik arep ngresake paribasane esuk nggo sore nggo esuk nggo bengi dilakoni saiki kekipo-kipo. Biyen katon apa saiki katon apa? Mbok tekan suk mben ki kowe tetep katon lanang nek kowe iki kok ndadak. Kowe serik nek aku kawengku dening Mas Eno. Ya ora. Lah jenengan ki apa wis selak kedereng tenan apa piye? Ya wong wedok nek gelem ngakoni lho. Nyun sewu Mbak, nek gelem ngakoni jane wong wedok ki ora digrayang wong lanang rak ya jane pengen to. Lho nek gelem ngakoni lho. Lho nek saiki ngene wae lho. Iki soal bukan masalah ini sarwa atau tidak. Ya toh. Jadi memang itu salah satu kunci kesuksesan rumah tangga adalah salah satunya itu. Lho ning yang berkualitas lho. Bukan masalah kuantitasnya aku kudu bedino ping 10 ora. Ning paling ora kualitasnya lho. Dadi men ono di situ tuh media untuk semakin merekatkan kasih sayang suami pada istrinya. Jadi jangan diambil sisi negatifnya, positifnya ya nduk. Mung kadang kalau wong wedok ki ora kawetu. Mas aku njaluk ngono ora tau to. Nek wong lanang rasah ngono ngebaki kulah nyapu latar. Lah ngono ki berarti wis tanda-tanda. Engko bengi mesti yatah mbokmu. caper berarti nggih. Lah iya mung nganggo sanipa. Rambatan. Wong wedok bikak wentis sithik ngene ya jane ki pralambang. Nah, anake turuke kamar sebelah ngono ki pralambang. Jane ning kadang kala sok ora nganggo pralampitan ngono do ora mudeng dadak di melahak.
nindakake menika klentunipun. Dadi Nek kudu- nek kowe ya ngono ta, Nduk? Nek wong alusan ki ya ngono apa ora? Ora to. Pertanyaanmu geso tok kowe. Gibah. Ayo nak batutke nak. Ayune. Mbak nyenggol mbok ngeten. Lanang lho iki lanang lho. Lanang lho. Oh iya. Oh iya. Lali to kowe iki. Kayung yon marang selirane Neno tansah kumawanging netra kok gemremeng napa ta jenengan? Monggo wong ayu. Nggih napa jenengan? Mboten penyakit mawon mangke kula leresaken menawi dereng jumbuh ngaten Oh sih. nggih. Adune ra godak. ya aja tak cedhaki. Arep dandan wedok iki nek cedhaki busine mletik. Busine pon ngupil kok. Wong Kang Mas lewatine bojo dibuka lho. Niku sanes busi. Lha apa? Akar tunggang. Jero ati Kadung kadung tresna neno tan liya amung seliramu satemah lara asmara ya lamatus katon tejane monggo ya lamat wis katon tejane yen mbok mranggaton pancarang aduh wiragane sinawang tan sani yen besengut wimbo patos nyata jati Anadyan bebasane kalingan godhong sak lembar kang oh enone pacane sarwasri jrobatenku tansah umur wis
Diana Pertiwi. Sampun dipun pinangkani wong ayu. Nek saiki wis mulai gelem joget ya wis apik. Yo.